Wong edan kuwi bebas. Nyoweng tuku sambel. Terus Tapi ra ono lah, Mbok. Roti nepok kejon. Coconut cookies jajal diwot. Apa nama Mbak dipangan ah? Tata. Tatau. Lah jebol intip. Apa iki? Teman adalah segalanya. Ngapus sih? Ada aku temen iki. Kok sak cowe lho. Aku wong Jawa, Mek. wong Jawa. Wong desa. Desa.